Sembari ringulun risang murbengrat Aum swasti hastu Mugi rahayu sagung dumadi Amiwiti anggelar dongeng kuno kang kebak ilo-ilo Mawa peralambi Tuhan musanepo Kang wis ginupit wontering pagelaran wayang Purwo Marmogap geber wis ginantang kinaryo gumalaring jagat Wayang wewayangan panguripan kang dumadi ing Madyapada Dilah blencong minangka gumantining Surya Candra lan Kartika gending-gending lan sesendonan
minangka gubanti hubering ing bungah lawan susah dening Kyai Dalang ingkang menang amur bohami sesa wonten ing sajroning pagelaran nggih swara bata pitana pundi kang kae kuwi dosa purwa eka sawiji adi luwih dosa 10 purwa witan senajan kathah titahing dewa ingkang kawulan ngakoso sinangga pradiwi kapit samudra kasongan sasadara kathah ingkang sami anggana raras nanging datan kaya gumlaring praja Ndorowati Dwaraka Yonjenggala Manik mana kira-kira pambukaning carita ngopo ing Madyapada negara satus tanando kali sadyalo sewu tan jangkep sedoso kadi negari ngastin negari ing Borowati dasar negara kang padhang cakate dhuwur kukusi drut tancepe adoh marang kuncarane Boyo sinten ingkang jumeneng wonten ing negari kasta tuhu punika narindraning bangsa Yadawa ingkang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabu Padmanaba ya Prabu Harimurti Danardana Janarjana Nalendra ambek para warta kaya suka kang nandang prihatin ayo kudung kang lagi kepanasan ayo buga kang nandang kaluwen dasar adil para marta senara rada nyerik tongus ngasta pusaraning praja tindak ing adil tan nganti lampah tan ambau kabine tan mawasana kadang lampun kapandu ing dosa laju kapandu ing pamisesa tan wigih lawan tumulih marang sanggaing para kadang para sentana praja padha sengkuyut sengkut maring sang Srinarapati mamulamun kinunggung wiyaring jajahan lho ing keprabon saratritan ana pedhote pinunggil kang murweng kawi nalika semana nemahi hari pasiwakan agung Srinarapati lenggah siniwaga aning sitinggil binaturata lenggah ing dampar kencana lemekan babut permatani sinebaran sari sari kinondo wida lisah kasturi ingal pesangguing poro banyak dalam sawung haling haredo waliko kacu mas diponggo ingkang sarwa rupo kinebutan naring badak kanan tanah pikiring kungas gandan ing Srinarapati kantos dumugi ing pangura enjawitan montro-montro sipating nalindro kadiyo sangyang wisnu ngejawantah ingal pesangguing poro widho doro miang poro widho dari sinten ing kalenggah caket ing ngadyan Turendra lah punika raja putra ingkang anyadra ing Paranggaruda ingkang kekasih Radyan Sangga ya Radyan Wisnu Brata ginadang gadang pangaran pati ing Benjangira Gumanti nata keprabon ing Ndorowati marma tansah sinaget mring Srinarapati Andhera mala persanggawaning para punggawa praja mantri pati ingkang sami marak seba nganti andaya ngakit tlacak sujining alun-alun kadeset ingkang sami hanangkil tetindhing panangkilan kadang nata sadra sepuluh bumi Raden Arya Setyaki ya Raden Yuyudana
sirup sirup sidem permanem tanono sabawaning walang salisi kedongening kayu tanu pasamiro tetar lumampah ingkang kapiarso lamat lamat suaraning peks abdi kriyo pandi gending kemasan ingkang sami nyambut kardi kapiarso pating jarang klang pating jarang kli imbal gantilir mondoro gora saru nanging soyo amimbui aslining panangkilan kucop nalikus manten terengantus waring sabdo Sri Narapati kasaru prabani ingkang roko noto manduro Prabu Bolo Dewa yo Prabu Bolo Romo marmok yo ing acara lenggah Sri Narapati Ariswit jeringi pangandiko ingkang dereng karyosing lesan utamaning nata berbudi polaksana sembah nireng ulun kapurba prisamur God.